menjadi selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di salam satu kehormatan di yang kali hadir saudara besar Sagudet dari Bapak Yono, Ibu Sumihar Sakumarga, di tasyakuran Balimatul Khitan adikku Muhammad Arkan Hardiana Al-Ghazali. Kusumaneng ati dowong ayu sing tak anti-anti mung tekamu bisa gawe nentremke atiku. Biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sambedahing bumi. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tipe mburine malah mirangake amung pamujiku muga-muga ora ana rubeda sabungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo. So PG Music matur sembah suwun SL Audio Profesional dengan satu ucapan doa terbaik untuk adikku Muhammad Arkan Hardiana Al-Ghazali. Semoga insya Allah yang kali ini sudah menjalankan sunnah Nabi Allah Muhammad, menjadikan putra yang soleh, putra yang bisa berbakti berguna untuk kedua orang tua. Amin amin ya rabbal alamin. Kusumaneng ati dowong ayu sing tak anti-anti mung tekamu bisa gawe nentremke atiku. Biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sambedahing bumi. Zo kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tipe mburine malah nganyelake amung pamujiku muga-muga ora ana rubeda sabungkure nggonmu
mengucapkan selamat siang, selamat datang untuk rekan-rekan artis terbaik dari BG Music. Ica Cahaya, zo kusumaning ati do wong ayu sing tak anti-anti mung tekamu bisa gawe nentremke atiku. Te janji tau gemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sak bedahing bumi. Kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit bomburine malah nganyelake among pamujiku muga-muga ra ana rubeda sapungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo. BG Music.